Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Manya hari ini. Di sore hari ini aku mang wis bar goreng kerupuk guys. Goreng kerupuk untuk orang bronjong. Pesenane sesuk yo nek 40.000 lagi. Alhamdulillah hari ini kita mencuci ya sore-sore. Aku anu apa jenenge? Ngumbahi lho, gantungane cukup ning sarlongan kabeh. Wis aku ki mang yo kelan anu guys. Make nyayur kluweh, tak kelalu deh. Kita sepilo kerupuke. Sik ya guys, tak sepilo aku ganti lengogas iki cah. Iki lho kerupuke, ya kerupuke 2 bronjong. Oke, belo kerupuke 2 bronjong tak tutupi. Wedine udan, kono udane anu. Pitike ning ndi kene? Oke, jangan keluar. Jangan keluar, tak lalu deh. Emang lawai bondi lawah apa aku lali. Oke, lawai tempe sampai useng teri sampai rupane kayak kumel. Oke, ayo kita jemur baju. Besok kelan anu keluar lagi. Ayo le jemur kelambi le. Wis ae tak ewangi. Mendung hawane mendung. Letone jalan-jalan. Hawane mendung, guys. Kok beklek. Nih. Ayo kalau gantungnya tak ewangi. Kene apa ning kono? Beklek iki. Kalau ning kono sik le. Kono apa kono sik? Beklek le. Kene ya, dhuwur kene ya. Iya. Beklek. Masare jemuri klambi lah kono nang kok tak le aku wis ndak centel sik. Oke, bantu mae. Masare bantu mae, guys. Jemuri klambi wis tak kering omong. Dadine engko didekek ning yuyupan. Ya, pinter. Iki engko nek dibaleni pisan kas banjir neh. Sewengi wis banjir. Alah, tandure lho salah seh. Yo aja dibaleni neh, medhuk. Lah yo. Anu kayune pake kalau ning guritane Mariati. Nemplok ning kono. Lho, kuwi Mas Utari wis diobati dikowaki ya. Ditanduri apa kuwi? Nek diklowaki kaya apa-apa bar ki. Kaline santere ra kaprah. Apa dibaleni guys udane. Iki keadaan suasana ning ngetan omahe mae bruk-bruk kuwi rawah-raweh kabeh ki lho. Njumpat kabeh. Damek kanggo sing pinggir-pinggir kuwi disulami. Wis ketok ijo kok Iki sukete wis ra patek ketara jek wis. Ndok banjir sampai jam 10 kok ora surut-surut. Walah, aku ora wani metu sampean. Ini banjir. Wis lincahe bengkah kabeh keterak banjir. Diobrak-abrik banjir. Lho guys, bobrok kabeh.
Iki lincahe mae diobrak-abrik banjir. Banjir sewengi ngentekno bekakas, rusak kabeh. Jembatan glowing jumpat kabeh. Lho padha mblesat kabeh, guys. Iki pari-parine losah laseh. Ditambahi neh mendung neh. Padha mrengo kabeh. Iki banjire tekan kene. Banjir guys. Obrak-abrik porak-poranda terak banjir sewengi. Rawah raweh. Ini santer. Dalane. Apa kabeh ini? Ditambahi mendung neh, guys. Ile tak ewangi le. Aku sing ngusungi ya, Mas. Mas Ari jemuri baju. Yes. Aku sing ngusungi. Oke, guys, kita sama-sama bekerja. Iki jane opo ae iki, Mang? Nah, cepet mulai ya? Iya. Kae lehetan apene? Nendi? Traktor. Apa nih? Mulih le. Kenapa? Bar. Wis. Wis bar. Nah, ini Lam. Sing ning jero, Mas. Sing ning anu cup-cupan. Sing kira-kira TikTok aja ngono cah carane, cah. Ning cecesan batek. Lho. Wih, montore berarti bane ngguri anyar. Montore Mas Aga bane anyar. Ndak kuwi. Nek mangan ya mangan, jangane keluweh kok nggawa jangan ae. Apa pokoke sing musik aja deretane kok ngisor, Mas. Dadi 3 mbah pira engko. Aku tak mepe klambi sik. Dengaran mulai ya ini enggak? Oke. Ayo dilanjut sampai rampung. Gak kena, Mas. Sing kena-kena ae to. Nih. kena ki mbane sama-sama. Yo tanteni. Siap. Duh, dilek dimen rong tak kakno. Mendung neh langite. Mendung neh, mendung ape banjir neh. Wes, ya.
Iki Mas Aris menteri rok pinter. Aja gludak lan, Cah. Metu ndi kae? Traktore Mas Pekan metu ndi? Wis aja banjir neh kesakno. Oke pemirsa, listrike dhewe ngakno. Tak cukupi semene kontene dina iki ya sore iki. Nek ndelokno kali jembatan glowing diobrak-abrik banjir ndek bengi ya guys ya. Ora usah laseh pokoke ombrang-ambring kabeh. Banjire gedhe, makane aku ndek bengi ra iso metu ra wani wedi. Wong wedi timbang ora wani ya alung wedi ya nek kentir malah piye jembatane rowah-rowah kabeh ya Allah wis muga-muga banjire pisan ae iki kok nek dibaleni mendunge peteng mbah ra roh aku wis gak roh jawane wis ngono ya guys ya wis tak cukupi semene ae kontene mendunge peteng neh iki nek sampe udan neh engko apa sing kentir kuwi bruke katut kabeh biar gak iso liwat engko oke pemirsa jangan lupa ditonton di like di komen di share ya wis muga-muga aja banjir neh cah ngesakno. Nek banjirnya bosok kayak kok karena wong iso liwat jembatannya hanya satu di sini. Etane jembatan wis sawahe wong-wong. Nek sampai banjirnya wis cilaka. Oke pemirsa cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku selanjutnya. Wassalam.